acas. Joget nampen mboten ta? Mboten, Dumas jek napa mboten? Alhamdulillah sing Dumas sudah 200. Heeh, ya wis langsung mlebu no. Mesake aku timbang ringeten kurang ning sing labi. Nggih, alhamdulillah niki manggolone genten sing dijogetke wajib. Sudah 200 merga ana omonge sing Dumas mangke sing gelem joget nyatus-nyatus. Nyatus-nyatus. Alhamdulillah. Manggol lo maju. Nggih, madut. Aduh. Ora sah wedi-wedi Mas, tenan aja samar, kuwi tidak mengandung anu lho Mas. Pingke piye Mas? Pingke omong karo banci kewelen ngono. Kewelen. Lah rupa kok apa ndruwo le. Beiso. Tak sawang-sawang kok kene bringose ya wis kemrebu. Alhamdulillah. Tenan. Lambene cemoko. Cemoko no. Ning siji ki mau wis pesen nang aku. Mas, aku ki engko ora joget ning arek ngambung banci. Alah dol heeh pokoke. Bise. Ya ngono ya Mas ya. Ngono ya Mas ya. Oh, lha piye? Ya joget. Nggih. Niki lagune napa niki? Sing kulon maju rene. Sing kulon ki ndi no? Kono ki ndi to? Lor. Oh, lor. Oh, saya kan dari Jakarta, Bu. Lama di sana kan tak tahu di sini ya. Bisa. Nggih. Heeh. Sing sisi lor monggo Mas, untuk maju. Ayo. Sini karo Mbak Arsanti. Ya. Iza. Asanti jahit. Apa nek sing obah mbok dekep iki? Sing tengil-tengil lah pane. Halah wong sakmene iki cilik iya ngrokok iya lho aku iki. Heeh. Ya rodok maju sithik. Rodok maju. Neh. Neh. Sithik gas. Lho, urung krasa sakmene urung. Sithik gas maju kurang salangkah. Neh. Lah. Neh. Simbong. sing tenang gon aku tak tali nek mburi tak pito. Lah nek gonamu malah maju munggah. Iza. Maksud iki kerise kuwi lho nek kerise sing maju munggah. Iza. Piyuh bibire mah. Heeh. Jan cemokot kaya gambir sesigar. Gambir sesigar. Ukurane pas sak susune Mbak Ari. Langsung sumuk no. Gedeg-gedeg iki perkarane kok ora ngeruh ngono anura. Ruh ganjel kresek ning jero pirang-pirang. Aja kuwatir, kowe nek wis ra iso ambekan berarti wis puncak. Nek susune prawan kan rasane es degan. Susune banci kaya batang sapi. Heeh, wis manut menak-menak nyengake ro tapi. Sing dijoget sing arep apa sing mburi? Mbah piye iki? Lah kowe Joko apa wis dudu? Joko. Oh Joko. Diwarai. Alhamdulillah. Diwarai apa langsung nubruk ya Mbak? Diwarai ya. Diwarai. Tangane tengen numpang pundake Mbak Bari. Aku madep ngalor. Ditumpangi pundake.
langsung astagfirullahaladzim anu, omongannya sakit dihamput anak-anaknya roh aku ki sambat dipikir aku demit berancangan apa piye kene madhep rene eh saka mburi mas nang kene nah sing sijine sisine nek aku mundur bokongmu maju. Maju nek aku maju bokongmu mundur mudeng timplung mas tibunge mas nyapo ora tatak jarene no lah kene ngopo gua koyo ning opone wingkah lah lega opo ganjel model boto piye lah bokonge prawan koyo ngene kok siji maju sing sijine maju ya mas kowe rodok rene pilih joget opo ngambung banci eh oh jare ini pengen ngambung no oh Rene ayo ngasih mas bendang bar ayo ayo neng rambung neng ganti ya mas yo iki kok ngilik-ngilik ngelindri-ngelindri kita calon banci ya aniki ojo koyo ngono blanu sik Rene lana iki ketok lana gagah si maju lebih zeto long banci kira mateng yun ruwet saya lo gumun aku yuan iya jeket lah terus dapokmu apa ora dapok inje. Ora dapok apa-apa kancane jajaken apa mboten kudu ya. Niki ditawaki no lagune napa ngersake napa apa sayang bojo ketikung hati-hati sing duwe tangga dhek nikungi bojone tanggane bisa penyanyine Mbak Ari napa Mbak Hanum napa Mbak Dian lah suaraku barang. Lah suaraku Pak Nit lah tiku. Wah, Jan ketenang kok. Jan Dian maju. Iya, no, Dian. Eh, langsung ke mawon, Mas. Diatur ki, Mas. Anjir. Wong janji. Oh,
apa? Kesel. Putra wiki yo kasus lu rodoan paling. Yo, napa wes? Mule. Inje, Mbak. Gak cium sih. Weh urang. Urang. Siji mlayu, siji mlayu. Tenan. Eh urang nek no. Iyalah. Ngene. Jan sing siji mlayu kuweten. Ketok ya? Heeh, ketok. Heeh. Jarine wedi apa gila? Gila, Mas. Wedi pacare ketikung paling iki. Iki sampun apa dereng? Sampun. Ngerti sing ndo Mas sing ndi? Sing ndo Mas sing ndi? Pamit. Tinggal sisa gitu. Pamit. Yeah, pamit Mas, monggo. Ayo to sayang. Oh, tata jaluk sayang barang aku yang gumun. Rono ayo lah Rono. Luntrung, luntrung, luntrung. Aja. Lagi mari sunat no gitu. Oh. Lunggo dadak. Lungguh dodok diketak kae lho kok ya aku. Disalimi bapake. Kalih matur, Pak. Anggene kula dadi manggala sampun cekap. Mengke kula ndang keburu mantuk. Sangu kula tinggal tapi aja mbok titipne pake. Engko bengi nek mbok titipne pake nyangoni banci. Ayo neng mantene. Nggih, monggo salaman karo mantene, Mas. Salaman karo manten. Bendang ketularan. Ajuk. Alhamdulillah. Cium tangan. Ajuk, biasanya disalimi. Ganteng karo banci yo muanut lho yo. Timbang dikletek kok yo. Kene. Monggo Mas. Kene. Oh, neh apa wis? Neh apa wis? Madhep rono. Wis, mulai. Wes, opae kuwi. Kurang. Neh, jaluk neh. Kurang, susah kurang. Jan. Eh, kene paten-paten opo piye kene? Ayo paten-paten. Seragam ready ya. Alhamdulillah. Matur sembah nuwun, matur kunjuk dumateng. Sampun sedaya sawetara jamaah kita nentuni badhe atur nyuwun pangapunten. Dumawah sami-sami. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Silakan kembali ke alamnya.